kuciwa mama sekawit saka sonya ruri. Sonya ruri tegese suwung ingkang tanpa napa-apa mulus kang datang rusak kaya dumadine jagat agung iki.
durung kepadangan lan ora ana kiblat mergo durung ana ingkang ginawe antara bebasan ngluwung tanpa ujung. Nalika iku ana cahya saka Hyang Widiwasa muruk angkara-kara mulat-mulat cahyane abang biru kuning ingkang dinarani dahana geni gedhe ingkang lawas-lawas metu hawane kang biru kumukus ireng dadi amun-amun yaiku swasana tegese panggonane urip ingkang ngebati papan suwung mau banjur ngandhangi utawa buntel sing dibuntel ya kuwi cahyaning dahana mula geni mau banjur kalimputan kekempul kukuse ingkang saya kalimputan kekempul cahyaning geni mau wekasan nyuwara kumrangsang dahana metu kringete lan prabawangin ingkang banjur nyingkirke kukus sing ngubengi geni gedhe amun-amun ingkang alus dadi angin ingkang kasar campur dadi banyu ingkang kumledang kaya sawang diarani mega ingkang akas mendhuwur dadi akasa ingkang akas mengisor dadi bumi kula kan sapa iku kumpil sing kekringet saya gedhe temah campur hawa banjrana rupan ingkang dihen ingkang dadi pepadhang titah marcapada banjur ingkang kapindho Sang Hyang rembulan kaping 3 lintang utawa Kartika sumuk bareng awang-awang drisara nanging ora bisa mandhangi bumi lintang iki mung dadi pepasrah ing kono lawasing yutan taun akeh lumadening bumi kemubeng manut ning tata surya banjur ana panguripan wiwit saka kewan gedhe-gedhe kang sarwa galak yutan taun lawase banjur ana jalma manungsa kaiwulu kabeh mau dumadi saka warananing dewa dewa ingkang asipat kawasa kula kan sapa iku wis pancine ya mung titah ingkang wujud dewa uga saperanganing manungsa ingkang kasamatan wirayating dak yaiku dayaning tirta amerta kaki siang pantara ratri amung ceta bukulun tanah liyan keksi melokatur pancen tanpa kepindan ya kaki sadurunge ulun ngawat ati manjing kaswargan jati maragake tumlitan manungsa Berta amerta kang winadan seta kamandhali lan paratakna kabeh para dewa pamini nadan buta melu makarya nang aja pisan-pisan para Gunawa mbok lilani ngunjuk tirtamerta niripun kados pundi buta iku watake angkara boteng betah nganiaya yen to kalis ing pati mergo ngunjuk tirtamerta iki donya iki bakal isine mung angkara murka para yaksa miwah para buta pating glidrah ngalor ngidul bingung bilulungan semelang atine datang kebagian Tirtamerta solah
kaya